Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah ing dalem, kepanggih malih ing program belajar dari rumah bersama guruku. Bocah-bocah ing dalem, pripun kabare? Mugi-mugi sampean kabeh karo bapak ibu lan adik kakak diparingi sehat walafiat. Amin. Bocah-bocah, dina iki kelas 3 sinau basa Jawa kalih Bu Ernawati saking SDN Manuan Kulon 2 Tandes Surabaya. Bocah-bocah, sadurunge sinau luwih becik, donga rumiyin kersane ilmu sing disinau sakniki manfaat uga sinaune lancar. Bocah-bocah sing ayu lan sing ganteng, ayo lungguh sing anteng, donga dipimpin kalian Bu Erna. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Bocah-bocah kelas 3 dina iki sinau basa Jawa ulangan gangsal, yakniku hemat energi. Hemat iku uga diarani gemi utawa irit bocah-bocah. Nah, apa tujuane sinau dina iki? Nah, sinau dina iki tujuane yaiku ngidentifikasi jenise tembung lan ngidentifikasi jenise ukara. Bocah-bocah, saderenge lanjut sinau ini pun persani video ini Bu Erna nggih. Nah, bocah-bocah, kalau wau video ini pun wonten sing tulodone mboten iku pemborosan, kurang gemi energi. Kadang-kadang bocah-bocah dolanan HP karo nyetel TV. Kadang-kadang dolanan HP nyetel radio niku tulodo sing mboten sae. Saenipun kalau ningali TV nggih TV mawon. Kados wau yang mboten diagem TV dipateni, AC dipateni, salah siji mawon sing diagem kersane gemi energi. Napa Bu kok harus gemi nggih? Nggih, soalnya mungkin listriknya saya telas pripun. Kan sakniki jenengan pirsani piyambak nggih, kadang-kadang teng desane sampean ana dipateni salah siji, bergilir. Soalnya penghematan energi itu juga programnya pemerintah. Nah, iku mau bocah-bocah gemi energi. Saiki lanjut karo jenise tembung. Dina iki bocah kelas 3 sinau jenise tembung wonten sedasa. Nah, nomor setunggalin ya niki. Tembung kriya utawa bahasa Indonesia ini kata kerja. Apa Bu tembung kriya? Tembung kang nerangake penggawean utawa tembung bret ingkang mretelake solah bawah. Tuladane napa? Turu, nulis, mangan, ngombe, iku termasuk kata kerja nggih bocah-bocah. Nomor kali
Tembung aran iku utawa kata benda. Ya iku nerangake kabeh barang sing wujud utawa ora wujud. Bu, kok ora wujud niku napa? Maksudene ning kene sing ora ketok bocah-bocah. Tulodone sing ketok napa? Nggih, TV, kipas angin, nggih to wonten omah, meja, kursi lah. Sing ora wujud napa nggih? Nah, niki sing ora wujud niku pikiran. Nggih to mboten ketinggal napa malih? Angin. Angin saged dirasakake tapi mboten ketinggal. Niku asmane ora wujud, nggih to. Sak menika nomor 3, tembung panyila yaiku kata sandang. Yaiku tembung sing dianggo nyilahake patra barang bab utawa liyane. Napa tuladane, Bu? Sang, si, poro, sing, ngoten bocah-bocah. Sak niki tembung nomor sekawan. Napa nomor sekawan? Nah, tembung kahanan basa Indonesia ini kata sifat. Yaiku tembung sing nerangake sifat utawa gambarake wedaring rasa seneng, kaget, kuciwa lan gumun. Napa Bu tuladane? Garing, teles, sepi, rame, ana padhas, panas, adem, sabar, nesu, dhuwur lan cendhek. Nomor gangsal napa Bu? Tembung katerangan yaiku tembung ingkang nerangake tembung aran, tembung kahanan lan tembung kriya. Tembung aran kala wau napa bocah-bocah? Kata benda, nggih to. Niki tuladane tembung katerangan menyang saka. Lah, napa tuladane ukara? Ukara iku apa bocah-bocah? Kalimat. Tembunge napa? Menyang endi, Siti? Menyang omah. Teko ngendi Siti, saka endi Siti, iku tembung katerangan. Nomor 6, tembung susila, kata ganti. Tembung kang digunakake minangka sesulih wong, barang utawa apa wae kang dianggep barang. Tuladane ya iku, aku, kowe, dheweke, iku, iki, kowe, sapa, ngapa, sing, kang. Nah, nomor 7 yaiku tembung wilangan. Tembung wilangan iku napa? Kata bilangan. Nah, yaiku tembung sing nerangake jumlah barang sing wis jelas utawa cacahe wis jelas. Tuladhane napa bocah-bocah? Siji, loro, gangsal, sekawan, songo, ngaten bocah-bocah. Nomor 8 yaiku tembung panggandeng atau kata sambung, yaiku tembung kang gunakake kanggo nyambungake ukara siji lan liyane. Bocah-bocah, sadurunge dilanjutke tembung sing nomor 10, aja ning ndi ya bocah-bocah. Tetap ing program Belajar dari Rumah bersama guruku. Kayu dan besi. Aduh, gak bisa nge-mall. Lagi pengen shopping nih. Pengen ini, pengen itu. Gimana mau belinya, Cin? Bingung. Di rumah. Belanja yuk, di Cuit-Cuit. Tinggal order. Call center 031-3333-3030. Bagaimana kabar Anda hari ini? Tetap bersemangat dan patuhi protokol kesehatan kan? Kali ini Cuacuit hadir kembali untuk memberikan penawaran terbaik untuk Anda. Cuacuit Mart, solusi tepat untuk stay healthy, stay positive, and stay at home. Caranya gampang sekali. Cukup ambil handphone Anda, klik www.cuacuit.com. Pilih produk yang Anda inginkan. Klik keranjang belanjaan. Lakukan pembayaran. Tinggal tunggu, belanjaan Anda akan diantar kurir. Mudah, cepat, cukup belanja dari rumah. Dapatkan semua kemudahan berbelanja dari rumah. Harga murah, belanja dari rumah.
jam 7 isuk mlebu kelas. Golek ilmu kudu sing ikhlas. Balik maneh ing program belajar dari rumah bersama guruku. Bocah-bocah, sampean kabeh yen golek ilmu kudu ikhlas. Nuntut ilmu ikhlas, mengko ilmune juga iso manfaat bocah-bocah. Nah, bocah-bocah, iki mau wis teko jenise tembung nomor pira bocah-bocah? Nggih. Tembung 1 sampai 9. Saiki nomor 10 yaiku tembung ancer-ancer, yaiku tembung kang nerangake ancer-ancer papan panggonan. Nah, bocah-bocah, tuladane apa? Menyang, soko, sing, lan ngendi? Bocah-bocah, sampean kabeh mau wis ngerti nggih jenise tembung sing dijelasne guru wonten sedasa. Nah, saiki supaya luwih semangat, ayo bocah-bocah kelas 3 ngadeg kabeh, awake dhewe nyanyi dhisik ben fresh lan ben semangat. Nah, bocah-bocah sumerep lagune menanam jagung. Yen apa lagune? Nah, lirike Bu Guru ganti nggih. Ayo kanca gemi energi, mateni TV, mateni kipas, gemi energi sak bendinane supaya irit pulsane listrik. Ayo ayo gemi energi, yen tangi turu mateni lampu, yen tangi turu mateni lampu. Ha, pinter kabeh bocah-bocah. Pripun? Dulangi malih kersane luwih saged nggih. Tapi kersane luwih semangat tepuk tangan nggih bocah-bocah. Nggih, dulangi malih nggih. Setunggal, kalih, tiga. Ayo kanca gemi energi, mateni TV, mateni kipas, gemi energi sak bendinane supaya irit pulsa listrike. Ayo ayo gemi energi, yen tangi turu mateni lampu, yen tangi turu mateni lampu. Hore bocah kelas 3 pinter niku carane gemi energi. Gemi energi iku mateni TV sing gak dipersani, mateni kipas sing mboten ditamel, lan tangi turu ampun kesupe lampu dipateni. Bocah-bocah saiki ayo wacanan kanthi patitis wacanan engisor iki yaiku listrik mlebu desa. Nggih, Rini lan Bimo atine seneng banget omae lagi wae dipasang instalasi listrik. Pancen ing desane lagi ana program listrik masuk desa. Sak durungi onok program listrik masuk desa, kanggo sarana madangi omae mung nganggo uplik senter lan teplok. Nah, bocah-bocah, persa mboten uplik kali senter kali teplok. Mangke Bu Guru pari penjelasan ing ngandap nggih. Nah, lajeng paragraf nomor kali. Saiki Rini lan Bimo sregep sinau lampu kang padang nuwake semangat anggone sinau Rini sing saiki kelas 3 SD lan Bimo saiki kelas 2 SD podo pintere. Sak ben jam 18.30 nganti jam 20 bocah loro podo sinau. Rini lan Bimo sak ben sinau dikancani bapak lan ibune. Nah, jam 18.30 iku jam piro bocah-bocah? Nggih, setengah 7. Jam 20 iku jam piro bocah-bocah? Jam 8 leres. Sinau mboten sah dangu-dangu, sing penting bendino sinau. Mesti hasilnya insya Allah apik bocah-bocah. Yang dikancani bapak karo ibu lah tambah semangat malih nggih to. Lajeng paragraf lajengipun Pak Wibowo lan Bu Dewi ajeg ndawi marang Rini lan Bimo supaya irit listrik. Saben bubar sinau ora lali mateni lampu. Mateni lampu sing ora kanggo wis dadi pakulinane Rini lan Bimo. Bocah loro tansah eling welinge bapak ibune, welinge kang wis rumaket iku kalebu uga program pemerintah kang ngajak masyarakat supaya hemat energi. Nah, bapak ibune Rini lan Bimo uga ngelekake
yang ngirit energi uga programi pemerintah. Nah, bocah-bocah, niki sing sampean wau kula paringi sumerep lampu teplok. Nah, sapa sing sumerep lampu teplok? Nggih. Jaman cilikane Bu Erna saged ngagem niki bocah-bocah sinau ning mboten kados sak niki sekeca ngagem lampu. Muga-muga nek lampu sampean kabeh luwih semangat sinaunipun. Nah, nomor kalih niki senter. Senter jaman biyen ngenten niki bocah-bocah, benten kalau senter saniki enten cas sasani. Yen rumiyin niku ngagem baterai. Baterai ini sing gedhi-gedhi kalau bocah-bocah senter. Nah, saniki lampu uplik. Lampu uplik niku ngenten niki bocah-bocah. Cilikane Bu Erna niku nggih ngagem lampu uplik. Niku mboten baterai tapi lampu ngageme energi minyak tanah. Nah, niki asmane lampu uplik. Nah, bocah-bocah sak menika kawruh sapolo. Nah, uplik iku apa Bu Guru? Dian cilik nganggo sumbu. Nah, energine minyak tanah bocah-bocah. Nah, nomor kali teplok. Dian lampu sing dicantolake ing tembok. Nah, nggih ul lampu teplok nggih. Nomor 3 nuwahake utawa ndadekake. Kala wau ning paragraf nuwahake Bima lan Rini semangat sinau. Dadi ndadekake Rini sinaune luwih semangat. Ngoten bocah-bocah enten listrik. Weling, welinge ibu niku wekas. Pesen maksude bocah-bocah dipeseni ibu Rini Bima yen wis mari sinau aja lali. Kipas listrik dipateni ben bayar listrike ibuke ya ora akeh-akeh ngono bocah-bocah maksude ibuke Rini nggih. Ajek, ajek iku tansah bola-bali tetep ora owah. Maksude niku terus sinaune sak bendina iku ya ajek. Ajek kok sinau ora usah suwe-suwe bocah-bocah, setengah jam, sak jam wis cukup tapi sampean bendina. Nggih. Terus rumaket. Rumaket niku cedak banget, rukun banget, kaya ngono bolowan ngono lho bocah-bocah. Nggih, tapi mboten pareng bolo-bolon kali kanca-kanca nih sedaya rencangi nggih. Lah niki bocah-bocah lampu jaman cilikane Bu Erna mungkin saat niki jarang wonten lampu Petromax jenenge bocah-bocah. Ya napa dikompor rumiyin baru nyala diparing energi nggih. Nah, rumaket nggih bocah-bocah. Nah, saat niki kala wau sampun jenise tembung. Saat niki jenise ukara. Nah, identifikasi jenise tembung rumiyin nggih. Tuladhane saking paragraf kala wau. Nah, paragraf kekalih kala wau saiki Rini lan Bima sregep sinau. Nah, bocah-bocah sadurunge Bu Guru lanjutake, ojo nanti-nanti dhisik ya. Tetap ing program Belajar dari Rumah bersama Guruku. Gak bisa nge-mall, lagi pengen shopping nih, pengen ini, pengen itu, gimana mau belinya Cin? Bingung, di rumah. Belanja yuk, di cuit-cuit, tinggal order. Call center 031-3333-3030. Mangan sego diwadahi piring, ayo podo seneng sinau daring. Balik mana yang program Belajar dari Rumah bersama Guruku. Bocah-bocah, kalau wes nyanyi wes fresh, saiki tambah luwe kudu semangat ya bocah-bocah. Soale makmiku mesti ngangge adah piring. Saiki jek sinau daring bocah-bocah. Sampean kabeh kudu luwe semangat. Bu Guru ya semangat ning kene gitu. Sampean sinau daring ojo males-males yang di dangu kali Bu Bapak Ibu teng dalem nggih. Bocah-bocah saiki
identifikasi jenis tembung saking paragraf kala wau sing sampun diwaos gitu. Nah, saiki Rini lan Bimo sregep sinau. Saiki iku tembung katerangan. Tasih imut to, tembung katerangan iku napa? Nah, Rini iku kata benda, nggih. Terus lan iku tembung penggandeng, kata sambung. Lajeng Bimo tembung aran utawa kata benda. Sregep ya iku tembung kahanan, kata sifat. Sinau ya iku tembung kriya utawa kata kerja. Iki tulodone ukara bocah-bocah. Dadi ing paragraf mau sampean iso identifikasi jenis tembung. Nah, mengko ing dalem dipaos malih nggih bocah-bocah. Nah, sakniki jenis ukara. Wonten ukara andharan, ukara pitakon, lan ukara pakon. Bocah-bocah, ukara andharan yaiku ukara kang isine menehi katerangan marang wong sing diajak guneman utawa wong kang sing maca. Ukara andharan dipungkasi nganggo tanda titik. Ukara andharan tulodone. Nah, Rini saiki wis kelas 3. Saben taun murid kelas 6 piknik menyang Bali. Iku jaman rumiyin, sakniki mboten pareng piknik. Mergane sakniki wonten pandemi Corona. Mugi-mugi inggal ilang, saged kepanggih malih sinau ing kelas. Nah, bocah-bocah, lajengipun ya iku ukara pitakon. Napa Bu ukara pitakon? Ukara kang isine njaluk katerangan marang wong sing diajak guneman utawa kang maca. Ukara pitakon dipungkasi nganggo tanda pitakon utawa tanda tanya. Maksudnya perintah bocah-bocah nggih. Maksudnya ditakoni. Nah, sapa sing nyapu latar iku? Nah, nomor kalih, jam piro Rini budhal sekolah? Napa malih kinten-kinten bocah-bocah? Tanggal pinten mlebet sekolah? Napa malih? Sinten asmane bapa lan ibu? Sakniki lajeng ukara pakon. Ukara pakon yaiku ukara kang isine merintah marang wong sing diajak guneman utawa wong kang maca. Ukara pakon dipungkasi nganggo tanda perintah. Maksudnya kaya-kaya dikongkon. Nah, ya napa tuladane bocah-bocah? Tuladane omah napa ing dalem? Rini, ayo tutupen pintune. Rini, ayo pundutno napa? Garisan. Nah, tuladane menika ya niku ukara pakon. Garapan pitakon nomor 2, 4 lan 6. Lah yen wis dikongkon garap nomor 2, 4 lan 6. Pareng mboten nomor tunggal. Nggih, mboten pareng. Sing dikongkon mawon, sing dikerjakne, sing digarap. Nah, garapan pitakon nomor 2, 4 lan 6 sing lintune mboten usah digarap. Nah, bocah-bocah lajeng layang iki aturna Pak RW. Bu, napa layang niku? Layang iku basa Indonesia ini surat ngono bocah-bocah. Biasane ning kampung lek enek surat kerja bakti niku diparingne kali Pak RW gitu, niku namine layang bocah-bocah. Lajeng sak menika sampun kesimpulan bocah-bocah. Kala wau sampun jenise tembung. Tembung wonten sedasa sampun to. Mengke dereng paham saged ditingali dateng YouTube, saged di screenshot. Yen ningali YouTube kepanjangan di screenshot rumiyin, ditulis soale ngaten nggih. Saniki kesimpulane. Nah, hemat energi iku penting gawe urip. Lho, napa Bu? Kala wau pun diterangne kalih Bu guru. Energi teko sumber daya alam bocah-bocah saged telas, perbaruane dangu nggih to. Saniki wonten listrik bergilir dimatikan nggih to bocah-bocah. Nomor kalih, tembung yaiku tegese rerangkeun swara kang kewedhar saka jroning tutuk kang nemu teges. Maksudé kata yang mempunyai arti nggih to. Kala wae enten kata kerja nggih to, tuladane wonten turu, enten kata sifat nggih to. Nah, nomor 3 ya niku
tulodone, tembung kriya, tembung aran, tembung wilangan, lansak panunggalipun. Nomor tiga, ukara tegese yaiku satuan basa kanthi wujud tembung, rangkaian tembung negesake teges jangkep. Tegese ing kene bocah-bocah kalimat yang mempunyai arti yang lengkap nggih. Tuladane kala wau enten ukara pakon, ukara andaran, ukara pitakon. Kala wau ukara pakon niku dikongkon gitu. Ukara andaran niku ana tanda titike kaya kalimat berita gitu. Ukara pitakon kalimat tanya. Leres sakniki tugas bocah-bocah. Bocah-bocah saged difoto mangke dikerjakaken teng dalem nggih. Tugas nomor setunggal gawe tembung aran loro wae. Mboten sak kata-kata kalih mawon. Nomor kalih gawe tembung kriya loro wae. Saket to? Kalau wau sampun diterangkan kali Bu Erna teng inggil nggih. Nomor 3 gawe ukara andaran loro wae. Nomor sekawan gawe ukara pitakon loro wae. Kala wau napa tuladane ukara pitakon. Nah, sampun semerep nggih. Lajeng gawe ukara pakon loro wae. Bocah-bocah sing dereng saged kala wau saged di napa diulang malih dateng YouTube kersane jenengan mboten ketinggalan. Mengke di screenshot saged di wangsuli dijawab dateng kali Bapak Ibu nggih. Guru ulangi malih nggih. Nomor setunggal gawe tembung aran loro wae. Nomor kali gawe tembung kriya loro wae. Tiga gawe ukara andaran kali. Sekawan gawe ukara pitakon kali. Gangsal gawe ukara pakon kali. Nah, sek deringe Bu Guru pamit. Bu Guru wonten pesen kali bocah kelas 3 sedaya. Menyang pasar dino minggu. Tuku sayur, tuku beras. Sak bendino kudu sinau. Dadi murid mesti cerdas. Nah, bocah-bocah, yen sak bendino sinau ora usah suwe-suwe, sing penting setiap hari sak bendino bocah-bocah. Bu Erna cukup semanten nggih bocah-bocah. Mohon maaf bila ada salah-salah kata. Bu Guru akhiri tetap ya ing program Belajar dari Rumah bersama guruku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.